Nang pasar njajal tuku bentul, gek regane larang ya mo sekilo 14.000. Tapi sumbut jan menul-menul enak. Aku baru kali iki roh nang pasar Sindang enek wong bakul bentul. Mulakno terus tuku, jan rasane enak. Karena enek mbili, enek uwi. Sok pasaran jajal tuku mbili, iki menjajal tuku bentul. Jan mabur, menul-menul enak. Keren ya. Sing pengen cilik ngene iki mung 9.000. Belum kok seramadang sego ngono.